punya harta kecuali ada 5 hal sing tercela. Siji tulul amali iku dawane angen-angen. Maknane tarok ubuma tegese angen-angen perkara yustab adu ingkang adoh apa husuluhu hasile mah. Wa khirsun lan ngungseng keinginan sing tenanan. Holibun kang cara kiye kuno maknane holibun ingkang mongal maknane sing berlebihan. Dan seketika kamu sudah kaya pasti punya keinginan kaya yang lebih. Farrohibu mongkote wong sing seneng fid dunya ing dalem donya iku malumun den baidu. Wa talibu fuduliha utai kang goleki kelewayane donya iku matmun den baidu. La rohbatu utai sing keceluk seneng rohbah iku innama takhtasu. Angin pestine kekhususan apa rohbah bima kelan perkara jawaza kang liwati apa mahadal hajati ing batese hajat. Lawal fudulu tekang aran fudul leluwian niku nama yutlaku mestine kamu tlakno atau ka ucapno apa fudul alama ing atase perkara zada kang tambah apa ma ala qadril kifayati ing atase sak kadar kecukupan. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa khawirakum man tarakat dunya wal akhirah. Laisa ora ana sapa khairukum api-api sira kabeh iku man wong taroka kang ninggal sapa man adunya ing donya lil akhirati krana akhirat walal akhirat lan ora wong sing ninggal akhirat lid dunya krana donya walakin khairukum tetapi utai api-api sira kabeh man wong akhoda kang ngalap sapa man min hadis saking sisi iki wa hadilan sisi iki warwi alan tiduratno anin nabi sallallahu alaihi wasallam wa annahu qala sadune nabi ku dawuh nikmal matiyatu ad-dunya nima iku sak bagus-bagus almatiyatu te tunggangan ad-dunya yaiku donya fartahiluha mongko budalono sira kabeh ha sangka donya tubal irtikhali mongko gawe yo alat budal sira ha ing donya tubal lih mongko nyampe napa donya kumeng sira kabeh al akhirat ing akhirat wa qala dawu sapa Ali bin Abi Thalib karramallahu wajah ad-dunya te donya ku darusidkin iku omah kebenaran liman kedhe wong sedekah kang bener sapa man ing donya wa daru najatin lan omah keselamatan liman kedhe wong fahima kang memahami sapa man ana saking donya wa daru hinanan omah kesugihan liman kedhe wong tasawada kang sanggup sapa man minha saking donya. Sifat berikutnya wasukhun sadidun lan medhit sadidun kang banget bukhlun tegese sifat medhit wong sing kebujuk. Wa innal bilalan sak temne coba iku ya'malu iku bekerja apa bila fi jismi ing dalam jisim ingsun kalian halis sithik-sithik tazawadu sangga sira kabeh lil mati maring kematian zatan ing sang faqat nada mongko temen nyelok-nyelok sapa al munadi wong sing nyelok-nyelok ar-rahila ayo do lunga ar-rahila ayo do lunga maknane irkab tegese numpak sira kabeh markubakum ing tumpakan sira kabeh wasiru lan lumako sira kabeh fitorikil akhirati ing dalam dalan akhirat. Menika kula terangno dadi kula bolak-balik matur kitab niki dikarang Ibnu Hajar Al-Asqalani nggih sing nyarai kitab napa Bukhari nggih asli kitab ini bernama napa Nasaihul Ibad alal Munabbihat alal Istiqdad li Yaumil Ma'ad. Nah dadi terus disarai oleh Syekh Nawawi. Kula nerangno secara ilmiah. Terus ulama niku saalim-alime iku mesti duwe niat takbih ngelek-ngelek barang ya terus tenanan. Nak muji barang ya tenanan. Nah Sufyan Ats-Tsauri termasuk tipikal ulama sing nak ngenyek donya untuk ngamek. Ini wis pancen jenise ngoten, jenise tiyang ngoten. Tapi memang itu jahat. Wong rapati ngungseng donya. Tapi secara ilmiah itu ada problem. Problemnya adalah faktanya kowe sangu akhirat mau ndak mau harus lewat dunia. Kowe iso nyumbang masjid ya nak di duit, nyumbang fakir miskin yatim ya nak di duit. Sehingga dawuh-dawuh yang mengkritik dunia itu butuh sarah, termasuk oleh Syekh Nawawi Banten atau oleh ulama pensarah supaya seimbang. Maksudnya seimbang itu ketika dunia dikritik itu dunia yang apa, ketika akhirat dikritik itu akhirat yang apa. Akhirat lah itu kadang dikritik oleh ulama. Kalau wong istighfar terus saking wedine mati suul khotimah. Cara kula dadi gurune tak PHK tenan. Wamuk tenan. Karena istighfar itu tidak solusi.
piye-piye dunia butuh pengajaran, paham ya, butuh sedekah. Terus kowe kepengin husnul khotimah mau istighfar tok sanate ning ndi? Tak enak medhit istighfar, kiai alim ra mulang istighfar, can nom-nom ra tau ngurusi masjid cukup apa? Istighfar, mboke lara dibaro cukup istighfar, bojone kelaparan cukup istighfar. Wah mesti tak buaya mau di santri. Artinya makanya sampai Imam Ghazali ngendikan, kowe nak maca ayat Quran ketika nerang ayat-ayat pangeran, kowe eling akhirat, kowe ora bakal dadi wali. Karena kamu akan sangat egois, akan sangat egois. Dan kula yo ora seneng ana wong amen nangis akhirat yo ora seneng. Akhirat sing ndi sebab maksud? Akhirat ketakutan apa akhirat golek ridane Allah? Nek kowe golek ridane Allah ya nak maca tasbih sing fase. Misalnya Allah cerita ning dadi piyambak. Nggih misalnya Allah cerita ning dadi piyambak, misalnya afara'aitum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnul khaliqun. Kowe kok ora mikir mani sing dadi wong iku sing gawe aku kok kowe. Sperma sak sel-sele sing gawe aku kok kowe. Terus kowe nuangin hake ning neraka. Pangeran ora seneng. Kowe tak terangno ilmu kok malah nangisi neraka. Kowe kriminal itu. Akhirnya apa? Orang tidak mengenali Allah haqqa ma'rifati. Orang enggak kenal Allah, kapasitasnya Allah kaya apa. Mau mergo terobsesi akhirat. Mengenai dari Imam Ghazali termasuk pinter setan, wong nak sholat maca Quran dilingno akhirat, akhirnya lupa ayat sing dibaca. Padahal ayat sing dibaca itu muji-muji Allah. Kowe ora peduli. Maca alhamdulillah rabbil alamin. Mestinya kan kita bangga bahwa segala puji milik Allah dan Allah itu Tuhan semesta alam. Ora ono zat sekuat Allah, tidak ada selain Allah kecuali dalam kendali Allah. Enggak ada sesuatu yang di atas Allah. Mestinya hatimu kan ngono, malah ora. Gusti pokoke sementing swarga, penting swarga dari Rabbil alamin ora dimaknani Rahman Rahim. Wah, kurang ajar tenan, yakin kita jamin. Nah, seperti itu enggak boleh. Artinya kita malahnya tidak orang baik, orang yang demi akhirat ninggal dunia demi akhirat. Semuanya harus terkontrol. Urip iku kabeh li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Jadi kabeh penjelasan ilmiah agar kamu berkesimpulan, saya ulang lagi, semua kejadian di alam raya ini agar kamu berkesimpulan li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah kuwasa, wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma, dan Allah itu luar biasa pengetahuannya. Tapi mbek kowe mbok simpelno ya mau. Mane wong sing salat nang nangis ning akhirat itu cara dadi wali ya amatir. Muga-muga ya malah ora. Karena tadi apa ya, haknya Allah itu ndak ada, dia hanya nangisi dirinya nang mlebu swarga. Gak ono komitmene blas sampai pangeran. Itu ndak boleh seperti itu. Meskipun ya saleh dibanding wong ning dalan-dalan ya saleh, tapi aja nyanyi saleh wong alim-alim ora kelas. Karena tadi itu masyhur itu di kitab Tadabburil Quran itu ulama-ulama ngendikan ojo geman kue demi eling akhirat meninggalkan ayat yang sedang kamu baca, sementara ayat itu fiha mahamid wa fiha tasabih wa fiha takbirat, sementara ayat itu ada pujian-pujian kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi misalnya Allah memaklumatkan dirinya ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq, apa wae sing mbok miliki mesti hilang, sing ora bakal hilang itu sifatnya Allah atau apa-apa yang ada pada Allah. Misalnya Allah di sifat qadir, berarti selawase Allah gitu apa? Qadir. Allah di sifat alim, selawase Allah ya alim. Sekali sesuatu itu inda Allah, misalnya ikhlas, ya akan abadi. Ya aku ragu pikir, aku kabeh ayat itu kesimpulannya sementing kula mlebu swarga Gusti sing ya jangan malaikat Jibril tersinggung. Mosok 30 juz artinya sementing kula mlebu swarga. Ya kelakuan-kelakuan itu marah ini. Jadi ya proporsional saja bakas akhirat ya, terus kita minta supaya husnul khotimah. Enggak nyifati Allah, kowe njaluk supaya wong sing ma'rifatullah haqqa ma'rifati. Aja sampai kita mlebu ayat wa ma qadarullah haqqa qadri, kita tidak bisa menghormati Allah sesuai kapasitasnya Allah. Enggak aja sampai. Mana kula rapati seneng bakas akhirat, teman-teman rapati seneng. Perkarane kuwatir nyifatiku Allah gak pati fasih. Jadi wong nomor siji kudu fasih nyifati Allah Subhanahu wa ta'ala. Meskipun kita sebagai manusia ya kepengen mlebu swarga. Dunya melarat suwi ya repot. Wis lara kabeh lah ning dunya. Paham ya, dadi kudu ke Imam Syafi'i lho kondang. Imam Syafi'i ini cita-citane jare
umpama Gusti kula mlebu neraka niku pikiran kula niku namung setunggal, tetep kula badhe maca tasbih nyuwun jenengan. Masyhur itu. Kula gadah siiran Imam Syafi'i, kata kula gadah Diwanul Imam Syafi'i. Oh niku nak muji pangeran masyaallah tenan. Kula gadah napa Diwanul Imam napa Asy-Syafi'i. Kula tiap badhe dilem niku sering kula waca. Niku nak muji pangeran niku beliau cerita orang-orang baik, seorang lagi beliau cerita orang-orang baik. Ketika beliau cerita orang-orang baik, terus cerita rojae ning Allah. Di antara kalimatnya ngeten, fa in tantakim minni falastu bi ayyisin. Jadi setelah muji-muji Allah, setelah muji-muji Allah itu, laqad mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahudul alai wal qudusi. Saya tahu betul ya Allah bahwa engkau itu zat yang pemberi nikmat dan engkau zat yang maha suci. Terus beliau ngendikan wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula nak badhe tilem, taqallabtu badhe tilem molak-malik. Imam Syafi'i asline koyo kowe nek turu ora iso, tapi kowe kan mikir utang, mikir kasus-kasusmu. Imam Syafi'i nek turu ora iso perkarane antarane wedi eling pangeran. Wong kok ape turu, kok aku ora lali pangeran. Tapi wong kok ora turu, kok aku ora istirahat. Jadi takollab tuh, kok orang Jawa glebakan, tapi turu glebakan. Tapi glebakan Imam Syafi'i lho, coba yang kowe. Iku ndikane wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula glebakan ra iso turu Gusti mergo eling jenengan bainan nafsi antara jiwa saya wan nafasi lan ambekan kula. Bisa ambekan dadi tasbih, ambekan dadi tasbih. Mulane naumul alim tasbih, turune wong alim tasbih. Rokok kowe betul rokokan terus ora untuk ngantuk nganti tangane kopok. Terus wiridane gak subhanallah tuh, waduh. Innalillahi tenan kok ana wong urip ngono. Habis wis ra bakat wali dia Bang. Tapi kalau wis buka-buka sepuro pangeran, ora sepuro ora apa-apa kelakuane ngono. Terus di antara syair gini, ketika muji fa in tantakim minni falastu bi ayyin wa in takhalat nafsi fi jurmin jahannam. Niku kula maca nganti hari. Fa in tantakim minni, engkau zat yang sangat sayang pada saya. Kalau suatu saat engkau menyiksa saya, tantakim dari kata niqmah itu maknane siksa. Falastu bi ayyin, kula boten ngarah putus asa be rahmatin jenengan. Wa in takhalat nafsi bi jurmin jahannam, meskipun karena salah saya harus di neraka. Tapi saya di neraka itu sesuatu yang terkait saya ini enggak hal yang abadi. Tapi rahmati jenengan hal yang abadi. Kalaupun saya tetap di neraka, saya tidak akan putus asa dari rahmat jenengan. Jadi Imam Syafi'i itu orang yang sangat-sangat sufi. Cuma sing mbok roy wae Imam Syafi'i ahli fikih tok. Mengenai fikih iki ya ora paham mudo wae. Imam Syafi'i sampe fa in tantaqim minni falastu bi ayyin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Sampai seperti ini. Terus beliau mulai muji-muji pangeran. Wong apik iso apa? Fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih wa fi siwahu kana fil wara ajama. Wong apik apa? Wong sing fasih ketika muji pangeran. Jadi Imam Syafi'i kok ana wong kiai mulang nek muji pangeran kok fasih wong apik. Tidak fasih muji akhirat, fasih muji swarga, itu biasa. Bangunnya swarga ora mbok puji, ngene bojo elek ora wani wayo ning swarga wayoan akeh, halal kabeh, gak cerewet kabeh, gak butuh blonjo kabeh. Bangunnya ora mbok puji. Mesti muji akhirat ya biasa wae standar, tapi nak muji Allah fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih, orang yang sangat cakap ketika muji pangeran. Wa fi ma siwahu fil waraka na ajama. Tidak bakas barang liya iku ajama ora pati iso. Jadi itu lah kita ini punya imam fil fikhi kita adalah Imam Syafi'i, tapi beliau juga imam sing ahlul ma'rifat. Jadi beliau punya diwan yang di semua itu muji-muji pangeran sampai akhir hayatnya. Itu siiran yang ditulis Imam Syafi'i biasanya agak ditulis beliau, ditulis murid-muridnya di akhir hayatnya. Jadi kalau nanti anak kula, bojo kula ini ada 1-2 sing tak kon ngapal sairan Imam Syafi'i mergi napa nggih tabarruk. Ora kaya kowe ana sapa madzhab Syafi'i jebule kedunyan madzhab sing ndi? Madzhab napa? Madzhab sing ndi menapune anut ora jelas no. Jadi Imam Syafi'i saking senenge pangeran ngoten. Laqad mananta ala qalbi. Dadi laqad mananta teman-teman paring panjenengan ala qalbi ing atase ati ingsun. Bi ma'rifatin kelawan siji pengertian.
bi annaka gini ku sak temene panjenengan iku dul ala iku pangeran sing duweni pira-pira kenikmatan wal qudsi lan sifat sing bersih sangka salah. Ya Allah, pemberian engkau terbaik kepada saya adalah karena saya berkeyakinan bahwa engkau adalah Tuhan sing dul ala yang banyak memberi nikmat. Tapi sing disyukuri Imam Syafi'i ora kok nikmate makrifat nak Allah ku dul ala. Jadi lakot mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wa dul ala. Jadi nak kowe kan gak syukur bi Allah dul ala mergo kowe entuk nikmat pancen. Makomem kan ngono. Nek Syafi'i gak dhewe syukure bi Allah mergo ngerti apa? Jadi syukur pertama itu lil ma'rifat, ma'rifatu wah. Lagi syukur kesekian mergo di duit. Yaiku Imam Syafi'i. Pengikutnya ya wallahu alam. Nah, ilmu itu akan dikontrol oleh ulama berikutnya. Jika mau misalnya dunia dikritik ente-entean, ternyata dunia itu juga ada sisi baiknya. Kowe nganti mlebu swarga ya barokah referensi perilaku kamu di dunia. Kowe ngritik dunia nemen-nemen masjid dibangun ya duit, madrasah ya duit. Makanya Imam Sufyan Ats-Tsauri ketika ngritik dunia mesti diluruskan sama sare-sarenya. Ya yang dikritik yang perlu kritik, misalnya dunia itu jadi alat keburukan, tapi nak misalnya jadi alat kebaikan, nikmatil matiyatu ad-dunya, kendaraan terbaik adalah dunia, maka gunakan yang baik, tuballighkum al-akhirah, maka akan sampai akhirat secara benar. Ya mau misalnya aku saiki jek urip, mumpung jek urip aku tak maca tauhid, mumpung jek urip tak mulang, mumpung jek urip tak birrul walidain, mumpung jek urip tak bekti ambek ibu, mumpung jek urip tak ngitmai santri. Nah, itu namanya dunia yang dipakai alat irtihal. Kalau dipakai alat seperti ini, ni'mal matiyatu ad-dunya fartakhiluha tuballighkum al-akhirah. Imam Sayyidina Ali ngendikan ad-dunya darusidkan liman saddaqaha. Dunia itu tempat kebenaran bagi orang yang bisa mengelola secara benar. Ya karena tadi seperti misalnya dunia ini para wali kok Abdul Qadir Jilani, Imam Syafi'i. Sauri-uripe ning dunia ndak apa para wali iku memaklumatkan kebesaran Allah, memaklumatkan kebenaran Islam, memaklumatkan kebenarane hukum-hukumnya Allah. Berarti dunia bagi orang-orang baik apa? Darusidkin apa? Darusidkin. Tapi bagi wong si tukang bodoh ni sauri-uripe bodoh ni, kok bodoh ni iki ditutup mek bodoh ni menawa kowe ya darukisbin apa? Dadi intine dunia karek sing ngelola apa? Karek sing ngelola. Itu namanya Sarah. Sarah itu mengkontrol semua dawuh-dawuh matan sing berlebihan. Gunane Sarah itu apa? Menyeimbangkan lagi, apa? Menyeimbangkan lagi. Oh proporsinya gini. Ya kayak Quran lah. Quran itu memang mau tidak mau harus ditafsiri. Ada saat di mana Allah itu ngeritik bojo dikritik. Misalnya inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum. Bojomu musuhmu, bojomu anakmu kadang-kadang ya musuh. Ciri khas musuh adalah menghalangi dari kebaikan. Ya, bojomu ngalangi kowe kok kebaikan kan ya bolak-balik. Pengamal rawani apa rawani. Nah itu napas sisi itu ya harus dikritik, disebut aduwal lakum. Tapi ada sisi-sisi di mana istri itu dipuji pangeran. Allah nak darani bojoku swarga. Iku ning gone ayat wa yad'u ilal jannati wal maghfirati bi'izni. Wis jelas darani bojoku swarga kan wala amatum mukminatun khairum min musyrikati walau a'jabatkum. Sak teruse to ulaika yad'una ilan nar. Wong-wong kafir sing mbok dadekno bojo, misalnya wong Islam kok rabi wong kafir jare pangeran dawuh ulaika yad'una ilan nar. Kowe ora rabi non muslim iku padha karo kowe ajak-ajak mara neraka. Terus Allah dawuh wa yad'u ilal jannah, tapi Allah ngajak kowe iku ngawini mukminah. Lah kawin mbek wong wedok mukminah iku wong istilahno ilal jannah. Jadi Allah nak muji bojo sudah langit. Tapi ning konteks pas berperilaku surgawi. Nah, pas berperilaku ngono iku ya Allah ngendarani ya aduan. Lah kowe karo bojomu ya ngono, kadang ya aduan iblis. Kadang ya kaya wali tenan. Wes adek ngamuk apa ya tak rungokno. Aku mumpung lagi wusul. Usul mbahmu. Tapi intinya pokoknya ngaji koncene sitok. Cek dawe Allah, cek Rasul, cek ulama. Nak ono dzamud dunya, ngenyek dunya ya dunya sing perlu dinyek. Iku dunya sing mbok ngurusi syahwat apa dunya sing mbok ngurusi syahwat nafsu. Nak ono dunya dipuji, ya dunya sing yutubal lihukum al akhirah sing iso nyampekno kowe. Ya kok kiai lah kadang suwandri wae agak gak nalar.
dalam banyak hal santri itu gak nalar. Misalnya nak dikongkon kadang ra paham nang jenenge bocah. Tapi kadang dipuji-puji. Zaman akhir api-api wong itu santri. Lah itu kan proporsional. Semua kalimat itu pasti apa? Proporsional. Misalnya ana wong muji hafid. Oh hafid itu apik ngene-ngene. Mergo sing jaga hafalane Quran iku hafid. Tapi kadang ulama yang ngritik, apa artinya hafid agak paham. Hanya kadang kenemen ora tau ngaji wong ngapal tok. Lah kayak seperti itu kan ada apa? Proporsinya, ada apa? Ada proporsinya. Ya sudah seperti itu tugasnya syareh. Napa tugasnya syareh? Makanya ketika Sufyan Ats-Tsauri ngenyak dunyo ambek Senawawi dibenerno. Ngene lho sajane ora perlu dinyek kabeh. Nak posisine ngene. Lha iku jenenge syarah napa? Jenenge napa? Syarah kados wau inna min azwajikum wa auladikum aduwal lakum.